Wocok. Mantap, bro. Video. Sing banter. Ayo sing banter. Dure loro wi lho. Bule. Santai. Bule. Nangis tenanan bocah. Ayo ambil. Ayo ambil. Nek bengi yo ngene iki, Le. Lindur ngomong iki. Neng lama-lama kono lho. No, nek sing lucu-lucu kono lho. Ngetak upload di YouTube. Iya. Urung lho, yo wes. Nganggu. Kasang. Song. Kasang. Maksudnya